Lah kok dadi lanyo-lanyo bapakmu bakal negor wujuding Jatiwangi iki narya sarana wewangunan ana ing Karang Kadempel. Kanthi cara mengkono nadyan tanpa kasengaja bapakmu wis ngina karo Baladewa. Bapakmu wis padha karo ngasorake derajate Baladewa. Mula kang sanga kuwi dina samengko mumpung durung aku nesu, mumpung durung aku duka, kowe bali. Bali yo. Bali pripun? Bali kondo karo bapakmu. Kon golek kayu jati liyane, ngendi-endi pirang-pirang. Aja kayu Jatiwangi. Kae pusaka tumraping negara Mandura. Nuwun sewu. Nyuwun pangapunten gandeng kula dipun weling dening Bapak Gareng. Nek kayu Jatiwangi disuwun ora entuk, kowe kudu meksa. Piye carane Sinun Prabu Mandura supaya lilih penggalihe, kowe kudu meksa sebab nek nganti wangunan iki ora dadi, aku disin-isin masyarakat Sakarang Kadempel. Jare arep gawe papan sarasean papan kanggo sak pateponing para kawula sak padukuhan kok ora kelakon merga rubah-rubuh saka guru sing bakal dinara cagak wewangunan. Mula kula nyuwun pangapunten nek kula ken bali kula mboten purun. Nek kula ken wangsul kula mboten purun. Lho, yen kowe ora gelem bali tegese kowe bakal wani karo Nata Mandura, iya. Iya. Ya ngono apa piye? Yen kowe ora gelem bali bakal kowe wani marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe aja netangi kanepsonku lho. Aku lah gawe napa wedharane Kyai Prabu Ndorowati ento dadi ratu kudu sabar, kudu ikhlas. Ning nek ana lelakon kaya ngene iki apa aku kudu sabar, apa aku kudu ikhlas. Kudu ngrumangsani yen to Semar kuwi derajate ngaceplik, Semar kuwi wong loro saudon telu saurupan. Semar ki ming kawula. Lah kok bakal nyuwun wujuding kayu Jatiwangi ana negara Mandura. Aku ora ngikhlasake, aku ora ngrilakake. Mbok ampun ngoten to, Den. Mesake bapak nek nganti bapak ora kelakon, nek nganti bapak niku mangke disin-isin para kawula sak padukuhan rak panjenengan ya ora mentala ta werukanan kaya ngono. Mbok saniki mpun, pripun to wong bapak ya wani nuku lho, ya ta? Pinten sak kibike pinten? Mengke kula sing ngajeng matur karo bapak ora ketang bapak niku adol poman supaya iso nuruti kekarepane para kawula niku mboten masalah bapak pun ngendika kaya ngoten. Mula panjenengan ora usah dadak duka niki dirembug kanthi cara perdagangan kula nggih mboten masalah. Ning ora usah nesu. Kresna, kula wonten maring adhawuh Koko Prabu. Lah kok dadi durung rampung nggoripun Kakang midhangan sabdaning Kyai Prabu Ndorowati. Ingkang dak tampa. Lah kok iki ting jerdul. Iki ora pangling nala gareng karo Bagong. Kasinggihan mekaten Koko Prabu menika panakawaning Pandhawa. Ugi tasih panakawan paduka piyambak. Nala gareng kalian Bagong. Lho lah iya. Lek kok kaget ora kok perkara anake Semar do tekan kene iki ora. Yen gareng pancen metu dalan sing bener metu ngarepan. Lah kok Bagong metu mburi iki metu ngendi kuwi? Metu ngendi ta, Gang? Kleru e dalane. Ana tulisan kamar ganti wanita ngono. Aku mlebu berjedul mburi. Oh, ngawur ya liwat ngarepan, liwat pendopo. Dijaga e. Dijaga ki ora apa-apa anggere kowe ngendika ajeng sowan sinuwun ngono wis diparingke wong kowe iki elek kaya ngapa iki terkenal. Ah ya. Nala gareng Padhararja sapraptamu prapta ing negara Mandura. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Nuni njah. Kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ing abdipun Nala gareng. Ya, prayoga nunggun mulunggu. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Bagong Padhararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Nun nggih sinuwun Prabu Baladewa nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Baladewa. Ya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Nala gareng Padhararja sapraptamu Nala gareng. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe Gareng Padhararja sapraptamu. Lho,
Sinten iki? Aku Bendara Mungkar Boruji. Wah, Ndara Sencaki nderekke Sinuwun Kresna. Iya, Nalagaring. Wong nggih. Wilujeng Gus, bekti kula konco nggih, Den. Ya tak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe Bagong Padharjo sak praptamu. Ndara Sencaki. Iya. Wilujeng Den, bekti kula konco. Iya, tak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe Nalagaring Padharjo sak praptamu. Mboten paling Ndara Patih Praguta ketok suarane le gumujeng. Iya, slamet kamu Nalagaring. Pangestunipun Ndara Patih Praguta wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Yo, tak tampa pangestuku Tampanana. Bagong Padharjo sak praptamu. Ndara Patih Praguta wilujeng bekti kula kunjung ngersanipun Ndara Patih Praguta. Kowe iki ngapa e? Ngimbangi Praguta kuwi lho. Dheke ngguyu kok aku ora entuk ngguyu. Kono kuwi wis ciri khase, kowe iki rasa tok gawe-gawe ora mbrebeki kuping. Caedan. Aku ki wis kaya ngene iki gen biyen, Gong. Aku ki sedih ya ngguyu, nangis ya ngguyu. Aku ki seneng saya meneh ya ngguyu. Aja tok tirokke. Slamet tekamu. Pengaturipun Ndara Patih Praguta wilujeng. Bekti kula konjo nggih. Ya tak tampa. Prayoga nanggon mulunggun. Nun nggih mboten kirang prayogi sowan kula jan sampean niku patih kok atine ra tau susah. Ya susah ning Piye meneh kuwi ciri wanciku ki guyu ngene iki. Mula aku ki ra nek susah dipaido kanca-kancaku. Wong susah aku ya guyu. Mbok dipresake. Men disuntik cangkeme niku. Dengkulmu mlocot ora, kurang ajar. Wong guyu kok cangkeme kon nyuntikke ora. Mungkin ana kelainan sarape. Ya ora kok ya. Jameneng. Neng keraton kok malah do rembugan. Lho, seneni ora. Ratune gawat iki. Ana wong ngomongan sithik, "Weh, jameneng. Bubar." Heeh, ngati-ati ora. Iki ki neng kraton, Bagong. Nggih, kula ngertos. Kowe kudu ngerti tatanan. Anggih meng ngladeni Ndara Praguta kok kula niku nek weruh piyayi atine seneng niku rasane ya bunga ngoten lho. Lho lah iya. Ning rasa melu guyu, rasa melu ndur jagongan kowe karo Praguta. Nek kowe arep jagongan aku tak lengser ke Prabon tak mlebu ning kedaton. Kowe do jagongan ngene sak penak-penakmu. Menenga. Iki ki nggon gawat. Wong muni pisan kas dukani Koko Prabu. Piye? Lah menika lho. Nembe mendel kemawon namung ngertos Bagong jagongan ini Patih Praguta kok panjenengan menika duka. Lho, lah iki negaraku. Lah nggih. Sabar saged mboten? Sabar saged mboten? Ratu kudu sabar. Emot to? Ya wis. Kok iya wis tak sabar. Ngono. Nggonamu panen apa Patih Praguta? Kacang. Ayo mampir Gong nek kira-kira kepengin kacang ning kari kulite. Emplong dhewe. Mengkare kulit kok ditawake ora. Meneng Gong, ora apa-apa Ndara Baladewa ki saiki sabar kok. Nggih sinuwun nggih. Lah iya wis aja kuwatir mung aku sing ngelekke. Nalagaring. Wonten dawuh. Ana wigati apa sowan ning ngersane ingsun negara Mandura kene. Yen pancen ana wigati matur marang panjenengan ingsun. Paramatur Sinuwun Prabu Baladewa, sewu lepat diagung pangaksami. Ya. Namung saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken sembah sumungkemipun Bapak Semar katur Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku aturna marang Semar Badranaya. Matur sembah nuwun. Angka kalih simbok ya ngaturke bekti dhateng Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku kandhakno karo mbokmu. Oh nggih, ngestaken. Angka 3 kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wis tak tampa kawit mau. Nggih, matur sembah nuwun. Angka sekawan kula nggih dititipi sembah sungkungipun bojo kula katur Ndara Baladewa.
Ya tak tampa pangestuku aturna bojomu. Nggih. Ing angka 3 anak kula mbarat nggih ngaturke sembah bekti kula kunjuk. Katur saipun Ndara Baladewa. Ya, anakmu mbarep ngaturke sembah tak tampa. Ing angka sekawan inggih menika RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah pangabekti ngersanipun Ndara Baladewa. Katur sanipun Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku kandhakno karo RT-mu. Koko Prabu, sabar. Sabar saged mboten? Aduh mati aku. Jebul sabar iki angel tenan. Ditampi mboten? Tak tampa, tak tampa. Lah rak ngoten. Lajeng bojone Petruk nggih titip. Sembah bekti ngersanipun Ndara Baladewa. Ya tak tampa. Lajeng bojomu mau titip ora kok? Titip. Bojo kula nggih titip sembah pangabekti kunjuk. Ya iya tak tampa. Pangestuku kandhakno marang bojomu. Nggih matur sembah nuwun. Kalih penggemar sampean. Nggih menika kawula pedhukuhan nggen kula ora wonten grup PSBD. Apa PSBD? Penggemar setia Baladewa. Ngaturaken sembah pangabekti saha salam. Ya, ya tak tampa, tak tampa. Matur sembah nuwun. Sapa meneh? Sapa meneh? Dirampoke sisan. Koko Prabu, wela, kok masa lali ya? Sapa meneh Garing? Sapa meneh? Dirampoke sisan. Dirampoke sisan. Wong ngampet nesu raine apik. Iso klawu. Klawu dengkulmu mlocot. Sabar sinuwun sabar. Kedamawi kesabaran sampun ngantos nalindra menika kedah sabar. Sabar iki ya pancen angel tenan. Wis saiki matura. Matura. Mumpung iki urung jeblok diajaku. Matura kula Garing. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan sowan kula sanipun Prabu Baladewa menika ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya. Wis tak tampa. Nggih. Angka kalih. Ngaturipun ing Ndara. Bilastunipun kula menika dipun utus bapak. Bapak menika nggadahi gegayuhan inggih menika mbangun pedukuhan. Jare mbangun kayangan, Reng. Salah. Ibu Wakil Bupati mau sajake ming nampa bisikane sapa-sapa ning jane ngendikane Ibu Wakil Bupati mau mbangun kayangan ning iki tak ganti mbangun pedukuhan. Oh, tak luruskan, tak luruskan. Ancas gegayuhane bapak niku mbangun papan kinarya pepanggihanipun para kawula. Bangun papan kinarya sarasean, bangun papan kinarya nyarasaken raga, tegesipun papan olahraga. Bangun papan pokoke ingkang sagedipun ginakaken menapa kemawon utawi jaman samangke dipun sebut papan serbaguna. Ngaten? Ning kacarita gandeng papan sing ajeng dia bangun dening bapak niku papan sing gawat nalika semanten diresiki wit-wit gedhe ditegori kali para masyarakat kabeh terus wae werna-werna watu-watu do disingkirke lemah sing mendukul dirata sing jeglong diuruk ngantos dados ning nalika semanten bapak niku paring dawuh pendak-pendak dipasangi molo utawa kayu saka guru sing utama niku mesti rubuh pasangi saka guru sing utama mesti rubuh. Terus bapak niku nglakoni semedi kabeh para kawula kendo bali kabeh terus bapak turu teng papan niku dhewe malem Jumat kliwon nek mboten kleru. Esuk-esuk bapak niku wis tangi. Tangi terus kula liwat kajeng tuku jenang nggih anak-anak kula. Kula diawe reng rene. Bagong nggih kowe arep tuku apa to Gong sabun. Arep nggo ngapa? Ayo nggo adus kok dipangan. Kula nggih diceluk kali bapak, kula kali Bagong diceluk. Rene Dewan. Aku membengi bar nuroni papan kene iki, papan ki arep tak dadekke papan kanggo kebutuhaning para kawula ning kok pendak-pendak tansah rubuh. Lah, aku entuk sasmita.
entuk sasmita yen to papan iki bakal iso ngadeg jejeg yen saka gurune dituwak nganggo wujuding kayu jati ning weton saka astana Gadamadana. Kayu jati sing gedhe dhewe sing tukul wonten ing astana Gadamadana. Astana Gadamadana menika pesareanipun para pepundhen darah Mandura. Wonten mriku tukul kayu jati ingkang kacarita duk nalika semanten dipun tandur dening Prabu Rama Wijaya nalika mejang Hastabrata kaliyan Raden Barata sinambi nandur wujuding kayu jati. Ingkang elokipun kayu jati menika setiap utawi kok setiap ta iki. Saben dintenipun saged nuwuhaken ganda wangi mula kaliyan kawula sakiwa tengenipun dipun sebat kayu jati wangi. Lah menika keparingipun Bapak badhe dipun suwun. Badhe dipun tegur menawi menapa badhe dipun pindah kinarya saka guru papan panggenanipun wewangunanipun Bapak menika anggenipun bangun wonten ing Karang Kadempel. Menggah mekaten atur kula gandeng sakmangke ingkang gadhahi kawogan Astana Gadamadana menika sinuwun Prabu Mandura kepareng kula nyuwun sabda tama saing paduka. Menawi kepareng dipun paringaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mboten sebabipun menapa. Ala tanpa rupa Bapak nika ya tau tate labuh tumrap negara Mandura. Tau tate nglabuhi negara Mandura. Nek nganti panjenengan nglalekke lelabuhane Bapak ming disuwuni kayu jati wangi sing mapan teng Astana Gadamadana kok ora dikeparengake. Oh. Pun wonten gunane Bapak niku labuh-labet karo sampeyan sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Nek ming disuwuni pambiyantu kaya ngoten kok ora kepareng maringaken. Kepareng kula cumadong dawuh. Menggah dos pundi dawuhipun Ndara Baladewa dipun paringaken menapa mboten kula cumadong dawuh panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura. Malah ngendikane Bapak nek pancen niku disade utawa kudu dituku derek kemawon reginipun pinten mangke kula tak matur ngersanipun Bapak supaya saged dipun dol saking Sinuwun Prabu Mandura lajeng Bapak ingkang numbas kayu menika kala wau. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepatipun natur ing ngabdipun Nalagareng nyuwun samudra pangaksami diagung pangaksama. Kula namung nderekaken apa sing dikendikake Bapak. Upama panjenengan boten kepareng kula aturi paring pangandika, nek kepareng kula kali Bagong siap negur kayu jati. Ayo Kang, wis gawa alat to, Kang? Wis. Silet. Kayu jati kok negur kayu silet arep pirang taun. Lha gawa ya kangelan kok kowe iki nggo graji kayu semono gedene, kowe kon mikul ya mo. Kabeh dipasrahke aku. Apa ngomong arep kepenak wae. Wis ngenteni Sinuwun Prabu Mandura wae pangandikane kepiye ade ming kari manut. Ha iya, ora ngono ndak dhewe ora rampung-rampung perkarane. Wah, jagat Bathara. Ya jagat pangestu ngoro. Yen ngrembug perkara Jatiwangi sing mapan ning Astana Gadamadana. Kresna, Kresna, kula wonten maring adawuh. Aku Lilanana. Lilanana tak wani wangsulan karo Nalagareng. Inggih, Kakang Prabu namung kula atur enget. Kedah mawi raos sabar, kedah mawi raos ikhlas sampun ngantos panjenengan ndukani dhateng Nalagareng. Mangke mindak mboten prayogi kedadosanipun Kakang Prabu. Yo, tak nganggo cara sing kepenak supaya Nalagareng nggo gelem nampa marang apa kan dadi pangandikane Nata Mandura. Nggih, pripun Ndara kula kantun nderek. Nalagareng wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kayu Jatiwangi sing mapan ning Astana Gadamadana kae pancen ditandur dening sawarga Prabu Rama Wijaya Sang Marteng Jagat. Selagine Kanjeng Hyang Basukesti wae. Kanjeng Rama Prabu Basudewa kabeh ora ana sing wani nyedak kelawan kayu Jatiwangi. Lah kok dadi lanyo-lanyo bapakmu bakal negor wujuding Jatiwangi iki narya sarana wewangunan ana ing Karang Kadempel. Kanthi cara mengkono nadyan tanpa kasengaja bapakmu wis ngina karo Baladewa. Bapakmu wis padha karo ngasorake derajate Baladewa. Mula kang sanga kuwi dina samengko mumpung durung aku nesu, mumpung durung aku duka, kowe bali. Bali yo. Bali pripun? Bali kondo karo bapakmu. Kon golek kayu jati liyane, ngendi-endi pirang-pirang. Aja kayu Jatiwangi. Kae pusaka tumraping negara Mandura. Nuwun sewu.
Nyuwun pangapunten gandeng kula dipun puling dening Bapak Gareng. Nek kayu Jatiwangi disuwun ora entuk, kowe kudu meksa. Piye carane Sinun Prabu Mandura supaya lilih penggalihe, kowe kudu meksa sebab nek nganti wangunan iki ora dadi, aku disin-isin masyarakat sakarang kadempel. Jare aregae papan sarasean papan kanggo sak pateponing para kawula sak padukuhan kok ora kelakon merga rubah-rubuh saka guru sing bakal dinara cagak wewangunan. Mula kula nyuwun pangapunten nek kula ken bali kula mboten purun. Nek kula ken wangsul kula mboten purun. Lho, yen kowe ora gelem bali tegese kowe bakal wani karo Nata Mandura, iya. Iya. Ya ngono apa piye? Yen kowe ora gelem bali bakal kowe wani marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe aja netangi kanepsonku lho. Aku lah gawe napa wedharane Kyai Prabu Ndorowati ento dadi ratu kudu sabar, kudu ikhlas. Ning nek ana lelakon kaya ngene iki apa aku kudu sabar, apa aku kudu ikhlas. Kudu ngrumangsani yen to Semar kuwi derajate ngaceplik, Semar ki wong loro saudon telu saurupan. Semar ki ming kawula. Lah kok bakal nyuwun wujuding kayu Jatiwangi ana negara Mandura. Aku ora ngikhlasake, aku ora nglilakake. Mbok ampun ngoten to, Den. Mesake Bapak nek nganti bapak ora kelakon, nek nganti bapak niku mangke disin-isin para kawula sak padukuhan rak panjenengan ya ora mentala ta werukanan kaya ngono. Mbok saniki mpun, pripun to wong bapak ya wani nuku lho, ya ta? Pinten sak kibike pinten. Mengke kula sing ngajeng matur karo bapak ora ketang bapak niku adol poman supaya iso nuruti kekarepane para kawula niku mboten masalah bapak pun ngendika kaya ngoten. Mula panjenengan ora usah dadak duka niki dirembug kanthi cara perdagangan kula nggih mboten masalah. Ning ora usah nesu. Gareng, wonten dawuh. Saiki ngene, nggih pripun? Kowe bali. Nggih. Wangsul pripun? Baliyo ning omahe bapakmu ompong karo Semar kon golek kayu jati sing padha karo Jatiwangi sing bayari Baladewa. Mengko sing menehi Prabaya aku. Krungu ora kowe? Krungu. Wis kowe bali saiki. Nuwun sewu, nek kaya ngoten niku janjane wis kelakon wingi-wingi wong kula niku wis menawarkan diri kok. Nek udu kayu Jatiwangi Mandura piye, Pak? Mengko sing bayari aku tak urunan ro Petruk karo Bagong. Ya, Kang ya. Heeh. Ngoten. Kowe ngantuk apa kok? Lha muni kok ora serius ki. Heeh, maksude ler-lerane. Neng kraton ki nek eneng AC-ne kaya penak kae rasane. Ngaten niku wis matur ngoten niku ning bapak ora keduga lega penggalihe. Nyuwun pangapunten nek kudu kula kudu meksa karo panjenengan. Nek ming diye ijolika ditukokke kayu jati wae kula niku wis matur karo kersane bapak. Nek ming ditukokke kayu jati terus bapak gelem wis ora kaya ngenten iki kanane ora bakal mlaku ado-ado tekan negara Mandura ming kepengin njaluk wujuding Jatiwangi menika. Pun ngoten mawon, pun pinten ngoten mawon ngendika pirang yuta utawa pirang puluh yuta mengke kula bayar paling mboten ya saurarane kula niku anake bapak sing paling duwe dhewe kula. Mula nek sampeyan paring pangandikan mene 10 yuta mengke yakin kula cicil. Ampun kuwatir, kula cicil. Sesasi 12.000. Mengko ora rampung ora sedeng kula modar urung lunas. Ngaten nggih. Sing apik mboten saduka. Nek panjenengan duka meniki mboten prayoga kedadosanipun, mila dinten sak mangke kula suwun lega-legawaning penggalih Pak Sinun Prabu Mandura supaya maringaken kayu Jatiwangi. Kula wis dadi sumpah kula taunana windanana nek Sinuwun Prabu Mandura dereng kepareng-paring pangandikan kayu jati menika dipun paringaken. Wah, lah mbok ya tekan sesuk bengi kula tetep ajeng teng mriki nek dereng entuk wangsulan. Semaning jajalan iblis lanat tampet mesuk ora kuat nggonku ngamah marang rasaku ingkang semubal babal ora karu-karuan ing atase Nata Mandura Prabu Baladewa mung dicecamah karo wujuding kere sing jeneng Gareng. Kowe saiki gelem minggat ora? Kowe gelem bali ora? Ora gelem bali karo ping Baladewa apa kelakon kira-kira kowe kuat nadahi Kiai Nenggala iblis lanat. Piye iki kok mau kaya wong tawa obat? Kowe gelem mari ora? Ora gelem mari tuku 2 botol.
Pripun niki wau? Koko Prabu kok kados mekaten Kresna, menengo dhisik. Aku ora butuh kok kandhani sabar. Aku ora butuh mbok kandhani supaya aku ikhlas. Ning iki perkarane ngembet marang kalandraning kadangmu ing Mandura Prabu Baladewa. Menungso ora tatanan. Sing bakal wani namah asmane Rata Mandura Prabu Baladewa. Ing atase kuwi kayu jati pusaka kok dijaluk derajate ngaceplek ning Semar nek bangun wewangunan dadak nganggo kayu jati wangi. Niki ceritane sampean nesu to? Lho. Lah kenapa wis bengok-bengok kaya ini kok? Oke. Ora masalah nek Gareng mang medeni melayu, Gareng ora minggat, ora bali. Glandang nenggala modar cenanang. Sampeyan ya ora tepo-tepo, Gareng niku sikile bedhek mang getak-getak. Mlaku iso kaya kelinci. Ceklingang. Nika wacuwene ra jamak-jamak lagi tekan ngarepan nika. Suwele mlaku kok sak penake dhewe. Kowe bali yo kandhara bapakmu. Kandhara bapakmu rasa dadak ngame-ame bab sing ora sak mesine. Iki pusaka, ngerti, kula ngerti. Iki nek ora seru didoli seru arep gleleng wong iki. Kula wis ngerti nek kayu jati wangi niku pusaka niku kula wis ngerti. Sing nandur biyen Sang Prabu Rama Wijaya. Nganti tekan sepriki ora ana wong ngogreh-ogreh merga niku kayu jati pusaka. Betul? Yo. Nangge. Lah niki sing buta niku bapak. Sing buta niku bapak. Kula ora arep ngetok-ngetokke labuhane bapak. Kula ora arep pamer labuhane bapak. Ning sampean kudu eling, jaman sampean didelikke teng Widara Kandang teng Kademangan sapa sing ngomong? Hah? Sapa sing ngomong? Bapak saben dina nang Widara Kandang ngladeni karo sampean janam nom-noman sampean awan nang sawah, sore nang Tegal, bareng bengi mesti ngejak remi bapak, nggih to? Monggo ming dolanan ora nganggo dhuwit, ning sampean senenge ra jamak-jamak. Bapak ngladeni karo sampean ora ngerti wayah, pamriye men supaya sampean aja nganti konangan karo sing jeneng Kangsa Dewa. Sinundrawati kemutan mboten? Iya aku kelingan. Lah nggih. Nom-noman sampean jenenge Kakrasana, niki Narayana. Niki ra tau nang omah wonge. Niki senengane lunga, anggere ana pendhita ampuh disuwitani sesep ngelmune. Nggih ta? Anggere nang pendhita sing digdaya parani sesep ngelmune. Anggere ana niki ya seneng kesenian. Anggere ana wiyaga sing pinter parani sesep ngelmune. Anggere ana sinden sing apik parani ayo tak cocok kowe. Arep muni apa? Njaluk ajar cara sindenan. Sesep ngelmune. Niki kula hafal ku sampean, kula ya hafal karo sampean. Mbaya saniki sithik edhing. Rasa nganggo nesu. Kayu jati kula tegore sampean ngiklaske. Nek ana walate piye? Lho, nek ana walange digusah. Nek ana walate, lho, kepiye ta iki? Niku malah justru ayo do digoleki. Niku nek direnteng sak renteng 70.000. Budek. Hah? Budek kuwi ya? sing dingendikake Koko Prabu nek ana walate. Wah, krunguku walange. Wong kok kupinge mulane ora sasok kokean nganggo. Kuwi apa kuwi ana kabele barang kuwi? Niki no? Iya, dicopot. Wah, ya karang ket mau tak nggoni headset. Gareng lewe matur kesuwen tak tinggal ngrungokke Nela Karisma. Ah jelek aku ndelok wong ngomong-ngomongan iki males ya aku. Ngoten. Dadi sampean kudu ikhlas, ora usah werna-werna. Kelabuhane bapak jaman semono, nggih mboten sampean kelingan mboten? Kelingan mboten? Nonton adon-adon jago nganti Petruk gendong sampean gendong Ndara Narayana meng kepengin cedhak karo gelanggang kawat janget cinencang supaya iso nonton adon-adon rod anu sinten niku Surati Mantra karo Bratasena
Aku sampean saniki orang ngelingi lelabuhane bapak. Aku wis kandha karo kowe. Nek ning walate piye? Bapak wis saguh nyangga walate. Sampeyan ora usah dadak kuwatir. Pun saiki nganten mawon, bangane kula ya kokean le mikir males. Entuk ora. Kula tegor, kula boyong teng Karang Kadempel. Aku wis omong kait mau yen ora bakal tak wenehake. Kuwi pusaka, kuwi wujude wit nanging pusaka. Kuwi tinggalaning sesembahanku mbiyen. Mula sapa wae ora entuk caket karo Jatiwangi. Oh ya wis. Ya nek ora entuk ya wis. Nggih pun mboten apa-apa ning kula tak mulih. Mulya, karepku pancen kowe kudu mulih. Ah oke. Ning titenono niki perkara niki tak kandhake Semar. Tak kandhake Semar yakin. Mar. Opo? Ku rasa ditirokke ora. Ya men ngarangku ndak darani ngapusi e. Semar terus mbegogok teng arep omahane. Piye, Bagong? Kowe tak kongkon iso ora, Tole? Ngene, Pak, aku matur karo sampean. Kayu Jatiwangi dikukuhi karo Prabu Baladewa. Ora dikeparengake tok gawa ning Karang Kadempel, malah Prabu Baladewa ora eling kabecikanmu. Ngono, Pak. Prabu Baladewa. Kok krasana. Lah kok dadi aku njaluk kayu jati wae kok ora diwenehake. Kaya ngapa? Tak sawange wujute kok krasana. Terus mriki genteong. Terus ngadeg teng mriki niki sampean lenggah teng mriku. Karepmu piye? Aku ora basa karo kowe ora apa-apa. Tuwa Semar mbangane Baladewa. Lah kok dadi aku mbiyen ki melu nandur mergo aku sing duduk lemahe Sinuwun Rama sing nandur kayu jati kuwi. Mula aku duwe wenang tumraping kayu jati kuwi. Lah kok dadi tak jaluk ora entuk. Baladewa ora pendonang-pendonong. Aku omong tenan karo kowe. Wah, setan iki Bagong kok dadi unek-unekke aku. Karang tak nggo aling-aling arep unek-unekke sampean. Titenono, aku ngamuk nang Mandura. Ayo, sapa sing arepane karo Semar? Kula tak takon. Arepane karo wong kaya ngono nek muni nesu, sapa sing arepane karo Semar? Ngoten. Nika wakiling para kawula nika Semar niku eleke kaya ngapa niku masyarakate akeh, genge pirang-pirang. Ngoten. Nika dipilih dadi dukuh Karang Kadempel ki blas ora mbayar sapa-sapa, ora maneh politik. Ngoten. Ming mergo Semar niku apik teng masyarakat. Cedhak karo masyarakat. Mula do dipilih dadi dukuh. Ngoten. Ora kaya dukuh Mandura kene. Pengen dadi dukuhe sak wong nyeket. Mula tanda tangan ya 250 ayo silaka. Ngendi Bagong? Mandura niki. Iki didikane niku napa? Didikanku dengkulmu mlocot kuwi. Lah kok dadi nek aku didikanmu sakarepku dhewe piye? Pun ngoten mawon paringke mboten ora bakal tak wenehake. Nek mboten maringke tenan asli kula ora tumbak cucukan. Omongke bapak. Kula tak ndelok Kyai Mandura semene isih wani karo bapak sapa? Arep nuwun sewu, adi sampeyan iku titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning mak kula takoni, kowe sampean wani karo bapak? Sajeking urip aku ora bakal wani karo Semar. Lho, rungokake. Ndara Sencaki wantun karo Semar? Ora, Bagong ora bakal wani. Rungokke, niki bendina gelut. Lho, niki niku wonten wong ngelokke Kresna dijotosi. Senenge gelut ora umum. Ning karo Semar wani apa? Ora. Mangkrungu mboten. Pragota wani karo Semar. Oh, modar po. Wah, Semar iki wong ampuh ora bakal wani. Rungokke. Kowe wani karo Semar yem? Mboten. Niku sing tau disenengi Semar ora wani karo Semar. Kok dadi sampe ajeng wani karo Semar ki nalare piye? Mbok, aku ora urusan. Oh, kandhake tenan yakin kok ora gawe-gawe. Koko Prabu. Jebul menapa ing badhe kula aturaken wadene dereng kelampah kula aturaken sampun ndara dasih dados kasunyatan. Gusti, tegese piye? Ing sawe kula matur bilih kula badhe wonten wigatos ing magepokan kalian kawontenan negari Mandura. Nanging panci kula
ndedawa wekdal kanthi krembak negari menika kala wau awit kula sampun kraos. Bilih pasumpenan ingkang kula lampahi menika badhe kababar dados kasunyatan. Imben sing endi? Nalika semanten kula menika kadidene nyumpena bilih negari Mandura koncatan datulya menika koncatan saka guru setunggal. Nanging boten andadosaken doyong datulya negari Mandura, boten ndadosaken bilih negari Mandura utawi pendhapi menika tumunten badhe rubuh menika boten. Nanging saicalipun inggih menika saka guru setunggal negari Mandura menika malah katon mencorong cayanipun negari Mandura. Mila sareng sowanipun ala gareng nyuwun wujuding Jatiwangi mapan wonten ing Astana Gadamadana menika tumrap kula mbok menawi menika numusing impen kula. Lho. Lah Yai Prabu kok ora ngendika mau-mau iki. Upama wis ana sasmita kaya mengkono aku ora bakal menging nala gareng, ora bakal menging Bagong. Sartane ora bakal aku gawe kuciwa ati ning Panakawan. Mesti bakal tak penake anti lega-legawaning ati. Nuwun sewu. Gandeng sak mangke sampun kelampah, sak menika ngaten kemawon. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kalian Semar. Monggo kula ngertos watakipun Bagong menika menawi wadul dipun tambah-tambahi. Mesti menika. Mangke menawi ngantos mangke Semar nesu, tumunten Semar duka, ngamuk wonten negari Mandura sinten ing badhe ngendhakaken. Waduh, walah iki. Iki udu luputipun Kakang tok nanging Si Adi uga luput merga Si Adi ora ngandhakake impen. Sadurunge nala gareng karo Bagong mau teka. Inggih, panci kula sengaja kados mekaten. Kinaryana di kesabaranipun Kakang Prabu Mandura. Wah, jagat Dewa Bathara. Setyaki wonten dawuh. Aku njaluk karo kowe. Tututana Bagong karo nala gareng kanthi tekan negara Mandura ana rembug sing wigati. Nuwun pangapunten, mboten wantun Kakang Prabu. Lho kok ora wani kuwi? Kula ngertos. Nadyan nala gareng Bagong menika namung derajatipun ajeplik menika anakipun Semar. Nanging menawi kula rudha paripeksa, kula ngertos kadigdayanipun gareng kalian Bagong. Si Adi Senopati kok wedi karo Panakawan? Sampun ngantos dipun wawas Senopatinipun menawi dipun taker kadigdayanipun kula menika mboten wonten menapa-menapanipun. Pragoto. Heeh, mboten. Lho kok urung ki arep takon endi? Ah, mesti kan ngoyak Bagong. Wegah terus kapok kula. Tututana rudha paripeksanen. Yen perlu cekelen nala gareng karo Bagong dipeksa kon tekan kene. Emoh. Lho, ora basa malah lho, kula niku wegah tenan. Sing wingenane perang karo gareng karo Bagong kula niku le isin ora aku. Sepriki dereng ilang. Pate diklekarke duyui. Bagong niku sing kurang ajar. Niki ki tau kula wis kematke Bagong. Bagong niku nek wonge ora trima, nika nek nesu niku eleke ra jamak-jamak. Ah, pripun? Ngandel mboten? Panase kaya ngeten kok cale. Apane sing panas? Suasananipun. Oh. Piye Kresna? Menawi paduka utusan menika mangke mboten badhe rampung panjenengan piyambak kedah nungka pelajaripun nala gareng kalian Bagong. Ya wis yen kono aku sing bakal ngoyak ning luwih dhisik parapatan iki bakal tak bubarake dhisik. Kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu. Si Adi aja nekake pun Kakang nungka playuning Bagong karo gareng ning kowe aja dadoh lawan aku. Yen ana tantrimaning gareng karo Bagong mengko Si Adi kendhakake kuwi nggih ngestaken dawuh. Pragoto wonten dawuh. Budhal kang padha sibuk ingsun kundur ngedatul. Lha nggih ngestaken dawuh paramadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lan dawuhna mangganing para kawula sak negara Mandura. Kinen aja padha gawe geger. Lha nggih ngestaken dawuh. Kaya iso ana dawuh maneh Pragoto. Lha nggih nyuwun pamit madal pasilan. Purna gatining pananggilan. Sanosa sungduna daton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring para Banjedi. Katinon saking Mandra kaya gumebyar candrane tindahing Sri Naranata wau. Kula nuwun pangapunten sinuwun. Ingkang abdi Pragoto ngemestinipun nampi timbalan paduka. Lah kok panjenengan piyambak ing medal Jawi. Malah ngawi ingkang abdi pun Pragoto menika wonten menapa? Jiwa jinatyan ingkang abdi pun Prabowo Cemadong dawuh.
Wonten paridamel menapa? Pragoto wonten timbalan. Ngerti ora? Nalika Nyai Prabu Ndarawati paring dawuh kalawan panjenengan ingsun, yen to nganti iki mengko Bagong karo Gareng bali ning Karang Kadempel. Sarta ngandhakake perkara iki marang Kakang Semar Badranaya. Yen ana tantri maning Kakang Semar iki mengko dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya ta yen Kyai Semar iso dindakake kampurkan yen to nganti wis ora iso dindakake nepsune Kyai Semar Badranaya. Yen nganti nekani negara Mandura piye? Apa ora geger kana negara Mandura? Lah. Mila panjenengan menika benjang malih menawi paring dawuh kedadipun penggal ya ampun kesesa. Samenika panjenengan nembe kemutan. Semar menika mboten wong loro saudon telu saurupan. Semar menika mboten namung wong lumrah-lumrah kemawon ning arep ketoke kaya ngono. Semar niku pancen dewa Jawa. Tamula niki kula nggih benerke ngendikaning Sinuhun Prabu Kresna. Nek nganti Gareng kalih Bagong niku mengke bali teng Karang Kadempel mongko wong loro niku nek kon nambah-nambahi perkara senenge ra jamak-jamak. Kuntul dikandhake gandang kandhake kuntul no mboten badhe damel wirang panjenengan. Mula kang saka kuwi tak sawang Gareng karo Bagong wis ora katon ana laladan wengko negara Mandura. Mbok menawa nggone mlayu banter supaya enggal prapta ning Karang Kadempel. Pragoto wonten dawuh. Gareng karo Bagong ngoyaken aja entuk bali ning Karang Kadempel. Lah rak ngerkasake to. Nggih. Kula purun-purun mawon. Ning nek niki mangke ngantos seling surup dikira kula ajeng gendak sikara karo Gareng kali Bagong. Mungsu wong loro nika kula ngrekoso. Wah, sing empun-empun malah kewirangan. Ora usah dadak kowe wedi pangkato. Oyaken Gareng karo Bagong. Dipenggak aja bali, bakal ana dawuh saka panjenengan ingsun Pragoto. Lho nggih, nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aku ki mau melu kowe ki tak kira nek rumangsaku lho Reng. Ah. Kowe ki wonge kendel, kowe ki wonge tanggung jawab. Aku bareng tekan negara Mandura. Kowe dunekke Prabu Baladewa Gareng mulih, ora mulih tak glandang tenggala. Kok minggati kowe ki piye? Mak prinding cengelku, Gong. Nek Sinuwun Mandura nesu tenan, nggawa nenggala tenan, Gareng ora minggat. Dudul nenggara ndasmu tuk modar aku. nek ora lunga piye? Ya. Ah terus kok kowe keri iki ngopo? Mbok wong ki rasa kok gawe masalah. Ngerti aku wedi karo senjata nenggala aku tak rewangi mlayu, pamrihku ben cepet tekan ngomah. Kok malah kowe keri barang ki ngopo? Aku iki isine. Isin piye? Isin nang nganti dikongkon bapak kok awak dhewe mlayu ora entuk gawe. Terus kowe nantang Prabu Baladewa. Lho, jelas. Waduh. Nantang tenan. Ha ya wong semono kae lak tantang ora ana sing wani. Terus, Terus ora ana sing ngomong, aku lunga dhewe. terus sidane Kono piye? Ambuh. Piye iki? Mulih apa arep bacut? mulih wae Le, mulih wis. Iki bapak kongkonan ki ya ameng-ameng nyawa tenan. Nek Sinuwun Mandura ki piyai getapan nek nganti eneng apa-apa sing tumanduk kowe karo aku lak malah ngrekoso to, matur karo bapak nek kayu jati wangu ora iso dipoyong. Ngono wis rampung. Aku isin e. Isin karo sapa? Isin karo Petruk. Petruk nek dikongkon bapak mesti sukses e. Wis, Semar bangun kayangan kae Petruk ya iso nggawa pustaka Jamus Klimasada. Petruk dikongkon apa-apa mesti ngrampungi karya. Ha kok iki sing anak mbarep ming oh alah. Jumbuh ro wujute. Matane kera. Tangane tiker, sikile becik, jebul aten-atene ya cilik.
Nek kowe arep mungsuh Prabu Baladewa, arep mungsuh Pragoto, arep mungsuh Prabu Kresna, mungsuh. Aku arep bali. Wis kono mungsuh. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe. Aku ora melu-melu perkara iki. Wis, ngene wae. Iki gandhe kowe ora wani, kowe saiki mulya wis apa-apa aku tak nang kene, tak pethokne sapa sing kira-kira arep mbelani Prabu Baladewa. Sapa sing kira-kira arep nusul awake dhewe tekan kene dianggep mungsuh awake dhewe. Kowe mulya kana. Nek sesuk Petruk ngece karo kowe ora njaluk bantuanku lho, mah. Nek Petruk teko ning ngarep omahmu terus piye reng kabare entuk gawe ora? Kowe wangsulan ora Petruk. Terus Petruk madhep rono karo mleding. Ora tanggung jawab lho. Lara lho wong diceki rek. Mongko tuwa kowe ro Petruk wong gerangan. Dene wingi sing dikongkon aku kowe muni rasa gareng wae. Ben sekali-sekali sing dikongkon gareng. Bar saiki gareng dikongkon ra ngrampungi karya. Modaro kono reng. Awake cilik, jirih, nek mangan ukae ra jamak. Nang unek-unekke bojone sregep bareng nang Mandura nyali nyaciut. Nggo ngapa wae ndek kakang kowe wis modaro kono wis malah. Ora weruh kowe ora apa-apa. Ana cara aku isin. Barepe Semar iki kelurahan Ala Gareng. Dekno biyen nek Sumbar, wong sak kampung wedi kabeh karo aku. Karang kowe tau edan. Ora perkara kowe medeni iki ora. Ning kowe tau edan. Lho, sik Reng, apa? Sapa yang mlayu banter banget ae? Endi? Wah, Patih Pragoto ngono Kagong. Ngandel ora mesti dioyak to. Wis piye iki? Wis ki mungsuh Patih lho awake dhewe. Ora bae-baen lho. Nek kowe kakangku tenan tandingi, nek kowe ora iso nandingi Pragoto, kowe dina iki tekan sak teruse kowe aja nyeluk aku Dimas. Waduh. Ora sudi aku ndek kakang cirih kaya ngono. Mendingan lu karo Petruk mbane ro gareng. Ketoke mbarep ning petitas-petitis tok. Ora ana faedahe apa-apa. Aja nyepelek karo aku. Tontonen kridane Nala Gareng. Patih Pragoto aku nganti kalah karo Patih Pragoto. Wah, ora urip sajeke. Ngono kuwi. Wong ki ndek nyali ngono kuwi. Dikongkon bapak kok imbas-imbis ora. Mesake bapak le percaya karo kowe nek nganti kowe ora iso nandingi Patih Pragoto. Wis ora kurup, ora sembodo nek nang omah ucul klambi. Nang ngarepan katokan kolor. Ngumukke tatone. Ameng ngarepan ditato yange mbiyene kok gayane ra jamak-jamak. Saminem. I love you apa? Tak brusa kaya. Brusa apa? Isih ngono kok ese. Sesuk tak jerke men ora ketara ese. Tentene kene le, nak buktekke nek kakangmu wani karo Pragoto. Kaya ngopo? Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora kono magawe gelari rawang-wang jebul wis tekan jabaning rangkah negara Mandura Nala Gareng Patih Pragoto ya Patih Pragoto aku tindak mriki enten apa Ndara aku diutus dening Sinten Prabu Baladewa kene nyegat lakumu modar ora yo
nantang wae. Ngopo nyegat aku ngono? Sik to ora sastrewet sik. Kinata karo ati, nata karo rasa kono gedhe. Ngantil pisan iso modar aku. Mati urip menungsa gumantung karo sing gawe urip, ora gumantung karo patih Praguta. Ya gak wis. Tak ndelok kowe nek tanganmu cekot ki nek gelut piye. Kersanipun kok nyandet lampu Nala Gareng. Kowe kon bali ning negara Mandura. Kowe ora entuk bali ana ing Karang Kadempel. Ngono ngendikanisipun Prabu Mandura. Terus nek kula pun bali mriku ajeng dinampake. Kula ngerti kok. Sampeyan diutus supaya ngoyak karo kula Nala Gareng nek tekan negara Mandura ming arep dirangket dibondo tangane dikrincong sikile lebokke pakunjaran mergo kowe wis wani gawe geger negara Mandura. Ya ngono ta? Lho kok malah mecicil matane. Kowe iki rasa mecicil wong mripatmu kira kok mecicil. Dadi ora ngerti sapa sing tok pecicili. Kok malah mecicili aku, Reng? Irenge iki ning mburi ya, Nyok. Padhake ora karang mripate ning pandang aku ki rono ora. Oh, tak kira nek malah mecicili aku Pokoke kula emoh nek kon bali teng negara Mandura. Lah nek kowe ora gelem ya tak rudha paripeksa. Lho. Kowe lah nantang perkara karo Nala Gareng. Anu semaning jajalan Sukertaning bawana iblis lanat. Nala Gareng ora wedi karo sapa-sapa. Nek sampeyan ngruda parsa Nala Gareng ayo dijajal. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wedhus. Iki mripate mendelik kowe ora cetha kok bengok-bengok. Karepmu piye? Kowe nantang aku apa piye? Lho, sampeyan niki ajeng nyekel kula mongko kula wegah kok. Otomatis sampean maksa kali kula. Kula ya tetep moh. Nek kula moh mesti dadi gelut. Lho, lah kira-kira apa kowe kuat sarta iso nandhang karo aku? Lho, padha karep awak cilik ngene iki ning ringkeh. Wah, sumbar kowe ora pas. Awak cilik ning Digdaya ngono. Awak cilik ning Digdaya. Apa rumasamu terus Gareng kalah karo sampean? Wul, kowe malah ngece karo Pati Praguta. Leno pangendamu candak gede marganing patimu panggah tayone ewangi lho Gong. Lho kita iki mau janjine ora ewangi-ewangan kok. Ngewangi iki gedhe iki nek ora ngewangi aku kalah tenan. Wis kok dikerubut loro Reng. Ya. Namane cendhek kok. Ayo. Gelem bali nang Mandura ora. Ayo, tetokno wae. Weruh ta kowe? Praguta tak tonyoe mendelik wae mripate. Malah aku ketonyo gledak kowe ya ngono uga glecak. Ya mulih ya. Wis rasa gleleng, wong ringkeh iki tetep lingkeh. Arep dikendel-kendeli kaya ngapa? Nek kowe karo aku ora iso menang karo Pati Praguta, wis ta modar. Wis aja putus hubungan. Putus hubungan, putus asa. Ah, putus asa kok putus hubungan ora. Ora usah putus asa, Reng. Kowe nek perang cara
Patih karo patih perang nganggo tatanan nubruk ngewa, nubruk nengen sengara menang. Terus awur-awuran wae. awur-awuran piye? Aku tak nubruk patih Pragata nggon sirah tak gandulane. Heeh. Sikile jegalen. Oh iya. Engko nek wis glecak blesek-bleseke ning sawah. Oh iya. Ngono wae perang cara masyarakat arus bawah ki ngene iki. Swaton bres-bres ngono. Ah, waton bres-bres ngono wae yo. Yo. Siap lho kowe. Heeh. Wegah aku nek gelut ngene iki wegah. Aku piyai kok jak gelut cara kere-kere. Moh aku. Apamu apaan kowe? Ayo kowe bleseke nang sawah wis ora iso obah kowe. Wis kamu iki saiki jujuk-jujuk ana dompete ra. Lumayan iki ana dompete. Buka-buka ya. Wah, ming STNK karo sing apa? Sing kok sing. Ora bakal iso piye. Aduh mati. Sinuwun pripun iki kula dipun wirangake kalian para Nala Gareng Bagong. Kuwi piye iki kaya ngono kuwi piye kuwi? Wah, setan modar iki. Rekake mlayu ketemu Sinuwun Ndarawati. Wis ora iso polah awake dhewe, Gong. Iki mesti Sinuwun Ndarawati duka karo awake dhewe. Nala Gareng kowe gawe geger negara Mandura. Nyo, senjata cakra tampan ana ties. Aku modar. Kowe mlayu rono ketemu Baladewa. Bagong iblis lanat nenggala cangkemmu bles. Tak mut nenggalane. Modar sik kok dimut-dimut ora. Senengane kok ora. Nyuwun pangapunten Ndara. Sepinten karawatan kula nyuwun pangapunten Ndara. Mboten duwe niat kula ajeng tampil geger negara Mandura. Kowe nangis ki ngopo? Nggih wedi ya. Nek wedi niku mesti nangis, panjenengan mesti duka. Sing nesu sapa? Sampeyan. Aku nesu sebabe. Ya kula gawe geger negara Mandura sampeyan ngewangi Kang Mase ta mesti. Aku ki wong tuwa, Gareng. Lah nggih. Nek isin nom tenan. Mboten dados narendra kados mekaten menika. Mula aku iso mikir, nggih wong biyen ya sekolah. Tak cocok lho kowe. Ampun ngangge tangan, ngangge watu. Men modar sisan Nala Gareng. Ora usah nangis. Ayo, lungguh sing apik. Nggih, arep mati kok lungguh sing apik. Lungguh sing apik teplek sampeyan nyandak senjata cakra, pateni bres. Modar kula.
Sing kandha aku arep mateni karo kowe sapa? Nggih kula ngoten kok sampeyan niku pripun ta? Kok bola-bali sing kandha. Lungguh sing kepenak, aku arep omong karo kowe. Oh nggih, ajeng pidato. Iya. Aku arep omong karo kowe pancen ora diparengake kondur dening Koko Prabu Mandura ora dikeparengake bali. Mesti ajeng dilebokke pakunjaran. Niki mawon. Sing uripe ora ana gunane. Lebokke pakunjaran ben batang teng pakunjaran. Bagong karo kowe ora tak kapak-kapake. Lah kersane pripun? Wis to nang kene dinteni sedela engko nek Koko Prabu tekan kene aku sing ngayomi karo kowe, ora usah kuwatir. Oh nggih. Bagong ya ora usah wedi. Aku ket mau ora wedi kok. Lho kowe doyak Koko Prabu ki ora wedi. Ora. Lah kok mlayu? Mlayu mung mergo gareng mlayu. Aku ki wong gampang melu-melu e. Nek kancane madang aku melu madang. Kancane adus aku melu adus, kancane mlayu, kula melu mlayu. Lah kula takoni wedi ora karo Prabu Baladewa. Blas. Dapurmu gong, raine pucet kaya ngono kaya. Nala gareng kuwi aja mlayu, Bagong kuwi aja mlayu. Adimu kae muni ora wedi kok le mlayu buantre ora jamak nganti nglumpati sikilku. Anane kok cah gleleng ora. Gong, Rene yo. Omongno Prabu Baladewa ki nek ngejak gelut rene. Lho. Mbok rasa cangkeman le. Wong kowe iki gilae kok dadak nantang. Omongno. Ora wedi yo. Ora wedi kok aling-aling uwit, panas. Panas-panas gayamu ora. Rene ana rembug iki lho. Loro garing. Wonten dawuh. Ngopo kowe mlayu? Nggih ajrih kok ya. Aku bengoki kowe iki mau ngundang kowe ora kok perkara aku ki bakal kendak sikara karo kowe. Lah terus aku arep ngandani karo kowe. Oh nggih, perkara napa? Perkara nggonmu bakal bapakmu njaluk Jatiwangi. Oh nggih. Lah terus Bagong ngono rene. Gang rene, Gang. Ngapa? Rene ngarep kene. Mah, aku nek muni weruh Prabu Baladewa kaya arep nonyo. Mbok wis le. Rasa warna-warna kene tengok ngarep kene. Pripun, Den? Ya Prabu Kresna, piye? Nggih, kados ingkang kula aturaken sekawit Koko Prabu. Aku wis nampa timbalan Kyai Prabu Kresna. Lan nampa dawuh Kyai Prabu Ndarawati. Apa ingkang dijaluk dening bapakmu? Setemene ngene lho Garing. Aku ora bakal owol. Oh nggih. Mboten nggondheli kayu jati. Ora. Ana ing ngaten tegesipun kayu jati menika dipun paringaken dhateng bapak. Ya. Ning aku mung njaluk keparengipun bapakmu aja kongkonan. Ning diaturi supaya rawuh dhewe ana ing negara Mandura. Mengko men nembung dhewe karo aku, tegese aku lega, bapakmu ya lega. Ngono lho Garing. Ha nek kaya ngoten mbok ya wau-wau ngendika Den, kula ora usah dadak mbleseke Praguta teng sawah barang. Nganti kaadane geger kaya ngeten iki. Malah cetha to kula bali terus matur karo bapak. Pak sampean kon rawuh dhewe teng Karangkadem anu teng negara Mandura. Matur piyambak Sun Prabu Mandura ngoten malah paripurna wau-wau. Yo. Mila nyuwun pamit nek sampun cetha kados mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng Karangkadempel. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki nyuwun pamit sinuwun. Yo, Nala Garing, Surtiti ati-ati. Bagong pamit ora? Nggih nyuwun ngapunten nggih sinuwun. Kawit wau kula natoni penggalih panjenengan. Yo, sesuk meneh aja dibaleni. Mboten. Sesuk pun prei ya sinuwun. Yo. Pun mboten ajeng natoni sampeyan. Pun rada sauntara terus mengke dilanjutke melih pertengahan bulan. Yo. Sak paripurnaning pemilihan umum. Ya, isa karepmu malah ngoceh tekan ndi. Ora ana gunane apa-apa malah ngomong wae. Kula mung nyaosi prisa. Ya, ya wis ngerti aku nggih. Ngaten mawon nyuwun pamit tambah pangestu sinuwun. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Darawati kula nyuwun pamit. Ya, ya.
Nala Gareng sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng kula badhe wangsul dhateng Karang Kadempel. Sing ati-ati Nala Gareng. Nun nggih. Nyuwun pamit. Iya. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng matur dhateng Bapak napa ngendikae Sri Prabu Mandura ajeng kula aturke ngersani Bapak. Iya, wis kono sakarepmu bali ya. Nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit. Iya. Nyanyi iki ana di 15.000 Taman ana. Kok wis tanggap sakniki? Kok wis paham? Wis bola bali kowe iki njaluk kok mesti caramu njaluk ngono kuwi mula tak paringi dhisik. Nggih. Niki gangsal 12 kula tok. Iya, wis kowe tok. Mengko nek gareng njaluk. Oh iya ya. Ya wis gareng kena 10 nyo tak tambahi 10. Nggih, matur nuwun. Niki pun wonten selawe sinuwun. Iya. Lho selawe apa? Anu, paringan saking Sinten Prabu Ndarawati pun wonten selangkung. Mongko perjalanan Mandura Karang Kadempel niku nek ditempuh mawi kereta niku cah siji 350. Kali kula kali gareng 350 tambah 350 sama dengan 400. Wong tuwa goblok iki ya ngono. Ya wis tak paringi, aja kuwatir. Nggih, matur sembah nuwun. Nyo. Sembah nuwun. Matur suwun sinuwun. Iya. Jan nyenengake. Iya. Kawan atus. Iya. Sinuwun piye meneh? Kawan atus niku dereng maem teng dalan. Aku nek ketekan kowe karo Petruk apa Gareng iki mesti keneng kuwi lho. Mesti lho. Ya wis nyo. Iki swidak nggo wong loro jajal. 30.000 ki nek mangan nek ming arep tok njebloke wetengmu kowe iso waton ora lawuh apa-apa. Wah iya. Niku 30.000 tukoke segothok niku wis wah mucu-mucu cangkeme. Kok ora nganggo lawuh lho, sinuwun. Nggih. Niki ming sekul tok. Wah edan ra. Nyo, tak sangoni ndok loro. Ratu ya ngesak ndok bareng. Prabu Baladewa kesenengane ndok asin. Oh nggih, matur nuwun. Wis cukup meriah. Aku wis iso mangan, iso numpak kendaraan tanpa bayar reng. Reng apa? Rene sik. Ayo mulih. Wah, kowe iki ora cerdas ora. Mulih kok tanpa sangu, ya kudu njaluk. Entuk apa? Lho iki dikai 10 saka Sinuwun Ndarawati, 15 saka Sinuwun Mandura. Totale pira? 20. 20 sing njaluk sapa? Kowe. Berarti kowe 10 aku 15. Ya. Ya, sah saya. Matur sembah nuwun Sinuwun nyuwun pamit. Iki kok tegel men lho. Karo kakang niku ya tekan semono. Wah, nika luwih tegel nika. Nika niku nyili gelas wae nek pecah. Njaluk ijol ceret e. Gareng niku tenan niku rentenir banget niku gareng niku. Nek ora ditegeli ndak tuman wae wis bali ya Bang. Ngono nggih. Nyuwun pamit semono sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Prabu nggih. Kanthi cara mekaten samukawisipun badhe ketingal padhang. Yo. Tur malih menawi Koko Prabu bantu dhateng Kyai Semar menika mboten wonten icalipun. Yo, pancen takoni Kresna. Sabanjure piye? Monggo, rem sawetawis wonten negari Mandura. Sinambi ngantosi sowanipun Kyai Semar Badranaya. Yo, ayo Kresna. Ndak kanthi manjing ngono ing teleng kedaton Mandura. Pepanggihan karo Mbak Yumerawati. Aja nganti dadi paran pitakonan. Mbak Yumu takon babakan sira kadang kowe Ndarawati. Sawawi kula dherekaken Koko Prabu. Yo. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Radu Kakang Resi Kanika Putra kencang warudaya Mbak Pakpong Mbok Bolong kali cedhe sapa sing gawe punapi Di Kakang Radu mila kayiwangan katingal wonten goro-goro ing empanasipun sundul ngawiyat mboten sanes menika jebul wonten sowanipun Pandya Betari Durga
Kakang Narada sowan mongko tanpa tinimbalan. Dalah nggih. Menika ketingal Durga sowan ngabiyantara ngersa paduka Hyang Adi Pukulun. Lengking saking menika tumunten ngatimbalana awon salepat leres. Menapa ta wigatosipun dene Durga sowan mongko tanpa tinimbalan. Kakang Narada lantur lenggah ingkang sekeca. Kula badhe andangu dhateng sowanipun Mandya Betari Durga. Nggih iki ngestaken dawuh paduka Adi Pramesti. Permoni Betari Durga padha raja saprapta kita. Masang Kalimantabe tinebine Wilodone dumawahing tawang towang Pukulun. Linepatno ing tulak manuk kula ingkang sowan ngabiyantara paduka Hyang Adi Pukulun. Iya Durga. Ana wigati apa sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Ingkang sepisan ngaturaken sembah sumung keping pabekti kula kunjuk angka kalih Pukulun namung badhe caos suninga dhateng paduka Pukulun. Bila ditekenkan mangke Kiai Semar Badranaya nggadahi kajat inggih menika badhe amangun dhateng padusunanipun. Namung emanipun lah kok teka angesuk-suk dhateng gesangipun para baju barat miwah para drubriksa. Apa ta sababe dene kita matur ingkang kaya mengkono? Apa ingkang katindakake dening Kiai Semar? Teka sira matur lamun ngesuk-suk marang uriping para baju barat lan para drubriksa. Mugi andados neng ngawuningan. Bilih sejatosipun gesangipun para baju barat tuwin para dubriksa menika estunipun mapan wonten ing kayu watu ingkang ageng. Menika dados papan dunungipun wadyabala kula. Mongko nalika semanten Semar utusan dhateng atmajanipun badhe inggih menika amboyong wujuding kayu jati wangi mapan wonten ing Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana menika papan pesarean. Tegesipun werksa ageng mapan wonten telenging pepesarean menika ugi dados papan dunungipun para dubriksa tuwin baju barat wadyabala kula. Teka dening Kyai Semar badhe dipun bedol tumunten badhe dipun agem kinarya saka wewangunan wonten ing Karang Kadempel Batobat Pukulun. Menawi ngantos kelampahan kados mekaten menapa mboten sami kemawon wadyabala kula menika kecalan papan dunung. Ingkang saking menika diwaji sembahan kula Pukulun. Sowan kula ngersa paduka Hyang Adi Pukulun namung kepengin sanget mugi wonten sukalane penggalih paduka Hyang Adi Pukulun samangke keparenga ngemutaken utawi damel srana supados Kyai Semar mboten kasembadan ambedol kayu jati wangi mapan wonten Astana Gadamadana menika Pukulun. Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran wong aprang kasangsaran Kakang Narada punapi di kados pundi Kakang Resi lah sumangga purba wonten asta paduka Adi Pramesti menawi badhe bantu dhateng Pudurga inggih kula semanggaken namung kula atur emut. Bilih menawi jengandika badhe nduwa keparingipun Kyai Semar mengsaipun Kyai Semar lho di menika kedadipun penggalih. Semanten menawi sampun dados madhep mantep penggalih paduka Adi Pramesti Bathara Guru ambebantu dhateng pun permoni nggih kula semanggaken. Nanging Narada mboten melu-melu kula mboten melu perkawis menika mangke mindak gabul pulutipun. Inggih Kakang. Namung eman mesaken dhateng pun permoni nggih Betari Duratganipun sampun mutah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Iki kula semanggaken, Permoni, kula wonten maring adawuh. Aja dikangelan. Kita mudhuna ning jagat ketapna para dubriksa, para wadyabala baju barat. Kinen ganggu gawe Kyai Semar nggone bakal bedol jati wangi mapan Astana Gadamadana. Sapungkur kita ulun bakal gawe srana kepiye mungguh Kyai Semar aja nganti kasembadan nggone bakal jebol wujuding kayu jati wangi Permoni. Nggih ngestaken dawuh. Nuwun sewu, Dik. Mestinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika ngemutaken langkung rumiyin dhateng pun Betari Durga. Jernyatanipun nadyan kados menapa anggenipun para dubriksa mapan wonten ing kayu watu ingkang ageng menika dipun menapak-menapakna tasih kawon perbawa kaliyan titah swantah sabab jalma utawi titahing dewa ingkang sampurna iku namung titah manungsa.
Mila bangsaning Baju Barat, bangsaning priprayangan ing sami mapan wonten telenging kayu watu kedah sumingkir menawi kedah samangke kayu Jatiwangi badhe dipun ginakaken dening Kyai Semar Badranaya. Kakang Narada. Ulun menika jawata kedah lampah adil dhateng titah ulun. Mboten namung titah ing menungsa limrah nadyan para Baju Barat dupriksa menika ugi titah ulun. Mila menapa mboten wonten cara sanesipun Kyai Semar? Lah kok dados sak mangke badhe ambedol Jatiwangi mapan wonten ing Astana Gadamadana. Mula ingkang saking menika kula kedah saged tumindak adil Kakang. Adilipun Semar sampun ngantos kasembadan bedol wujuding kayu Jatiwangi. Inggih monggo kula semanggaken. Namung kula sampun caos pemut lho, Di. Mengsah panjenengan menawi panjenengan badhe duwa keparingipun Kyai Semar menika mboten kok wong baen-baen. Ning Kyai Nayantaka. Inggih Semar Badranaya. Monggo Semar menika trising Sang Hyang Bathara Ismaya menika kadang paduka kapernah werda. Menawi ngantos Semar samangke menika krida, sinten ing saged amambeng keparingipun Kyai Semar Badranaya. Kakang Narada lenggah sekica sampun ngantos tumut-tumut. Kula badhe medhak wonten ing Janaloka. Niat kula badhe manjing wonten telenging kayu Jatiwangi menawi kapanjingan ingkang rayipun Bathara Guru kekuatan menapa ingkang saged ngungkuli panguwaosipun Manikmaya. Tartemtu mboten wonten ingkang saged hambedol wujuding kayu Jatiwangi menika Kakang Narada. Malah saya ngombro-ombro menawi aye. Ayo nek terus mengatakan kula semanggaken. Monggo nanging kula mboten tumut lho, di kula kantun wonten ing kayangan. Kakang Narada lenggah wonten ing Suralaya kemawon Kakang. Dawuh Ibu miji dhateng abdipun Jaramaya. Jaramaya wonten dawuh ngalingi penangisi sawetara wadya balaku nggone mapan ana ing wujuding kayu Jatiwangi sing gedhene ora jamak mapan ing Astana Gadamadana. Padha sedih atine merga bakal bledol dening Kyai Semar Badranaya. Lha iya. Iki mau aku sowan ngersane Wang Pikulun Bathara Guru supaya bisa dawis rana nduwa keparenging Kyai Semar. Lajeng kepareng paduka. Iwang Pikulun Manikmaya ngene bakal mbudidaya dene kowe kabeh sak kancamu didhawuhi supaya nyaketi Astana Gadamadana. Samangsa Kyai Semar bakal medhol wujuding kayu Jatiwangi aja nganti kelakon giri godanen kabeh. Lho niki ngestaken dawuh. Lajeng mangantipun para wadya bala bincang menapa? Ora ketang sambung apa cara lintang mangkata dina iki Jaramaya. Lho niki nyuwun pamit. Pandya Betari. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petruk. Bagong. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Anakku Gareng karo Bagong ndak kongkon ning negara Mandura supaya iso nglulusake gegayuhane bapakmu.
nggone mbangun papan kanggo kawula sak padukuhan. Kepiye dole? Nggih, matur ngersanipun Bapak Purwomadya Wusana sampun boten wonten ingkang kacicir. Sampun lampahan sowan ngersanipun Ndara Baladewa sinuwun Mandura napa ing sampun Bapak ngendikaken ugi sampun aturaken dhateng sanipun Ndara Balarama. Nanging wangsulanipun pengendikanipun Ndara Baladewa paring dawuh nalika semanten estunipun boten badhe dipun paringaken ning gandeng wonten pambujuk saking Sinuwun Ndarawati. Wekasan wujuding kayu Jatiwangi mapan Nastana Gadamadana lajeng dipun paringaken dhateng kula lan Bagong namung kemawon dereng saged dipun pindah wonten ing Karang Kadempel. Awit ngendikanipun Sinuwun Prabu Mandura inggih menika kayu Jatiwangi mapan wonten ing Astana Gadamadana nek sing butuh bapakmu, nek sing butuh Kakang Semar. Aja kongkonan anak-anake. Kakang Semar kon tekan kene dhewe. Rawuh ana ing Karang Kadempel nembung sing apik-apik karo Nata Mandura, mesti bakal ndak paringake. Ngaten ngendikane Sun Mandura, Pak. Semare koden prayetna samurires eka balik titiyani gandayani risanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripsamin Balwacana katrenjuk praptaning Sanggya para Pandhawa nata ngamarta satringga dipaniwah satra ing Madukara dadosaken jingak enggal iki Semar Badranaya wau lang-lang ing driya mangungkung tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butula war panjriting turangga esti sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den Nyaya Kyai Semar ndak tampa Ndara Werkudara sembah kula ya Semar ndak tampa Ndara Janaka iya Kakang Semar ndak tampa Den bekti kula kunjuk iya Nala Garing ya Nala Garing iya Nala Garing bekti kula nggih Ndara iya Petruk ndak tampa ya Petruk ndak tampa iya Panakawan Petruk ndak tampa bekti kula nggih Ndara iya Bagong ndak tampa ya Bagong ndak tampa iya Bagong ndak tampa enten apa Ndara lah kok kaget manah kula Ndara sami rawuh wonten ing Karang Kadempel wigatosipun napa lho Kakang Semar pawarta ingkang dak tampa lamun Kyai Semar darbe gegayuhan ya kuwi
gawe wewangunan kinarya srana nglumpuk ing para kawula sak padukuhan sarta dadya sarana kerukunaning warga ing padukuhan Karang Kadempel. Ngelingi lamun Karang Kadempel isih ke bawah keperintah negara Ngamarta. Ayo kongsi Puntadewa kinira sawijining nalindra ingkang ora gelem cawe-cawe perkara iki. Mula wektu dina iki Kyai Semar Pandhawa prapta ning Karang Kadempel ming kepengin sak biyantu marang Kakang Semar Badranaya. Wah. Matur nuwun. Nggih namung pendak-pendak kula wenehi saka guru kok mesti jebol, mesti ambrol. Sareng kula maneka ngersaning Gusti jebol mboten sak baene. Saka gruning wewangunan kudu saka wujuding kayu jati wangi sing thukul enten astana Gadamadana. Monggo kula wis utusan kali Nala Garing kali Bagong supaya nembung apik-apik kasur Mandura. Sinuwun Mandura ngeparengake ning kula dhewe sing kudu sewanteng negara Mandura. Yen to pancen kaya mengkono Kakang Semar ayo ndak kanthi sowan marang Mandura. Semar ayo tak tutke sowan marang Mandura. Yen pancen Baladewa kakangku ora ngeparengake. Wah, aja melu-melu, aku sing tanggung jawab. Matur nuwun Ndara, matur menawi nek ngoten Nala Garing Petruk Bagong daramu ya malah arep tedhake ning Mandura. Muga-muga gayane bapak iki daya-daya kasembadan oleh ayo Pak, ayo Pak, yo Pak. Semare koden prayekna semuriris. Sidam karing bawana langgeng titah ulun nadan wis abadan sukma paripaksa ulun nimbali kalawan jeneng kita Rama nuninggi pukulun akarya kagiat raosing manahipun ing ngabdi dene-tinembalan sowan ngarsa paduka iwang pikulun asih prana menapa ing ngabdi nandhang kalepatan menawi kadak wilepat lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi pidana menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak nggih Rama Wijaya wonten timbalan apa to sababe ulun miji kelawan jeneng kita sayekti lelakon ingkang bakal lumadi ana ing jagat iki mengko magepokan kelawan jeneng kita sabab kahanan jagat dina samengko Semar Badranaya ya isih semaya ingkang duwe pepenginan amangun wewangunan tumraping kawula ning Karang Kadempel sayekti jebul ngembet kelawan kita Rama Wijaya liripun kados pundi paduka iwang pikulun paring dawuh mekaten kita eling lamun duk nalika semana kita ingkang anandur wujuding weksa jati wangi ing mapan ana ing astana Gadamadana ing nganti seprene tansah pinaringan pengayoman saka Nalendra Mandura klebu wayah ulun Baladewa uga isih ngagungake kelawan weksa jati wangi mapan ing astana Gadamadana monggo dina samengko semaya mbutuhake wujuding kayu jati wangi kinarya saka guru nggone bakal mbangun wewangunan tumraping para kawula ing Karang Kadempel. Mula kang sangka kuwi jeneng kita ulun piji ingkang wigati amung bakal ulun tanting. Apa kira-kira kita ikhlas kelawan apa ingkang dadi moganing Kyai Semar Badranaya? Nyuwun pangapunten pukulun. Ngemuti dhateng labuhanipun Kyai Semar ingkang sampun nderekaken ing abdipun Rama Wijaya Duk nalika kula tasih gesang wonten ing alam padhang nalika semanten sampun boten saged kula aturaken malih
kados menapa kesaenanipun Kyai Ismaya. Mila dinten sakmangke menawi kayu Jatiwangi menika kakersakaken dening Kyai Semar, kula namung sumangga keparengipun Kyai Semar kula ndederek kersa paduka Hyang Pikulun paringa idi palilah dhateng Kyai Semar supados ambedol wujuding kayu Jatiwangi menika Pikulun. Nyatlangening kalangguan Haklar moncan moncartina nir kekonang surum sorote tan padang kasur lan pajaring purnameng kekono dasare mangsa katiga Ong Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Rama Wijaya wonten timbalan kanthi kaya mengkono kita wis nglilakake upama ta Semar bakal ambedol wujuding kayu Jatiwangi wis ora bakal ana walang sangeri kita baliya marang kasuwargan ulun ingkang bakal sakbiyantu kelawan Semar supaya bisa kasembatkan bedol sabab ana piranganing jawata ingkang saka panggerba ulun ora sarujuk marang apa kang dadi wigatining Kyai Semar Badranaya. Aklar pandan moncar tunon lir kekonang surum sorotitan padang kasur lan pajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga palatar Kakang Semar nggih sinuwun Kakang Semar sing mrapta ning Mandura Darawati nggih sinuwun Darawati Yai Prabu Darmaji katuran Karaharjan Koko Prabu kasinggihan mekaten Yai, keturan Karaharjan rawuhipun inggih Koko Prabu Ndarawati. Tansah pinayunganing kawidadan praptanipun ingkang rayi Werkudara padha slamet. Yo, slamet. Kakang Semar Badranaya. Jumbuh kaliyan apa sing panjenengan ngendikake? Gandeng kula niku ala-ala ya digandhuli kawula sak padukan Karang Kadempel. Mula kula minangka dados wakilipun para kawula sak kadukan Karang Kadempel kula nyuwun supados ndara Baladewa ngiklasaken kayu jati mapan wonten ing Astana Gadamadana menika kula suwun kinarya saka Guru Wangunan wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar ingkang sekawit aku wawel nanging gandeng ana pangendikaning Kyai Prabu Kresna. Lamun to sira Kakang Semar iso mbedhol wujuding kayu Jatiwangi tak pasrahke marang kowe. Lair batose ikhlas, ora ikhlas sebab apa? Wah, jebole. Mangus wong nyong ambreng
Kadi karunaning kaswase dosang Gandawastratmaja cancut gumregut ing cipta saged anglulusaken gayanipun Ira Semar Badranaya sigra manjing astana gada matruri Sang Werkudara sambedhol wujuding kayu Jatiwangi parandening mangke kayu Jatiwangi ingkang wis kampanjingan Sang Hyang Bathara Guru ingkang ing batos boten nilakaken bilih kayu Jatiwangi bredol dening Kyai Semar Badranaya arsa den grayang dening Risang Werkudara kaya ana daya Prabawa dawah kalenggak pungun-pungun Risang Bratasena wau gedhe walate. Pripun to? Arep tak grayang kaya ana daya Prabawa ingkang ngenengi lawan awakku. Ngenengi lawan awakku. Satriya kok basane kaya ngono wis ben cerewet. Wah, Semar piye? Nggih, kula wis weruh. Nadyan kula wae ketoke kok kaya ora kuat. Mangke riyin. Nengga sawetawis wekdal merga niki miturut batin kula kayu niki pun gelem pindah enten Karang Kadempel ning kok durung ana sranane. Muga-muga enggal wonten srananipun, Ndara. Niki sranane pun dugi. Wah, Semar kok kaya weruh marang weruh marang kahanan ingkang ora kasat mripat. Nggih, nek sampean mboten weruh ning kula weruh. Terus kudu piye? Kula tak mlebu teng jerone kayu Jatiwangi niki. Merjanani temen enten apane to kok sajane. Kelek papat. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Lah ngapa to? Apa aku ganggu kowe apa piye? Apa aku ganggu kowe? Inggih mboten. Lah ngapa kok dadak kowe mapan ning kayu Jatiwangi? Kayu Jatiwangi menika papanipun para berkasaan abdinipun Betari Durga. Tumunten kula dipun suwuni tulung. Supados Kyai Semar utawi Kakang Ismaya mboten saged ambedol wujuding kayu menika. Nek Semar wutuh ora bakal iso nglakon bedol. Ning wengakno to paningalmu Bathara Guru. Aduh, pukulun Sang Hyang Bathara wenang kula pangapunten. Bathara Guru, nadyan kaya ngapa nggon kita mepalangi karepaning Semar sayekti ora bakal kelakon sabab ingkang kawogan sarta ingkang darbe kayu Jatiwangi wis menehi palilah. Wis kita aja mbuthek banyu bening kahanan Karang Kadempel. Apa ing dadi wangunaning Kyai Semar mau kinarya manunggaling para kawula Karang Kadempel. Kinarya kamanunggaling para kawula sak negara Ngamarta ing padha bakal urip tentrem matsinamatan daya dinayan. Ayo kita bali kalian panjenengan lun, monggo pukulun kula dherekaken pukulun.
Semar. Kula. Iki tak jebul mesti kelakon. Mangke riyen. Pun mboten sah entek-entekke kekuatan. Mang tenggo sawetara. Kula tak nyuwun palilah karo sing riyen nandur kayu menika, Ndara. Sigra patrap semedi nenggih Sang Nayantaka ya iki lho Semar Badranaya. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung nyuwun ngersanipun bendaranipun do ing nguni nenggih Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Kaya ana daya kekuatan ing ngambedhol wujuding kayu Jatiwangi ingkang agengipun kliwat saking ukur. Gumleyang wonten ing antariksa sampun prapta wonten ing Karangkadempel. Matur nuwun pun bantu kalih kula. Ning tesih enten pegdamelan sing kudu mangrampungke. Wah, apa? Guru wau matur utawi paring dawuh nek bantu karo Betari Durga nggone kelang berkasane padha kelangan papan. Yo. Bangsane alusan sing kepengin ganggu gawe bedholing kayu Jatiwangi niki mangsingkirke mengke ndak kula le bangun gedung serbaguna wonten ing Karangkadempel mboten kelakon-kelakon. Wah iya. Werkudara ya Jaramaya ngirit wadyabala dandang mangure ora mbok jak bali. Wah mungsuhe aku. Wah dange jagat tumungu-mungu paneng gunung-gunung napa sing kula karepke wis kasembadan niku wau kabeh ya ming mligi kepengin damel mulyaning para kawula. Ya Semar purnaning gati cariyos dalu menika mugi-mugi ngawon dipun bucal ingkang tebih ingkang sae monggo kinarya kaca benggala gesang wonten ing alam padang. Semar pancen bener kaya mengkono. Purnaning gati kinarya sesanti sura sudira jane ingkang rat suwah brasta kaping ulah Darmastuti. Mugi-mugi jagat manggiya ayem tentrem rukun ngantos dumugi jaman menapa kemawon Ndara.